Yang Quranku lo yang gatel, yang Quranku gatel lo. Ya terus dikasih apa, yang? Jangan nangis, ah. Gatel lo. Yang buatin aku minuman anget, yang. Minuman apa, yang? Susu, yang. Oke, kok cepetan. Oke, yang cepetan. Iya, ya. Susu putih apa susu coklat? Susu putih, yang kental, ya. Iya. Mau bikin apa, Rok? Mau masak air, Mbak. Buatin istriku susu, dia lagi sakit. Susi lagi sakit? Sakit apa? Batu, Mbak. Terus badannya itu panas dingin. Lualah. Lah kok podo karo Anas? Anas itu loh, dari semalam badannya panas dingin menggigil. Mbak sampai takut loh. Nanti sore rencana mau tak periksain. Mungkin lagi musimnya, Mbak, pergantian cuaca. Jadi banyak orang sakit. Iya sih, bisa jadi. Kamu ya ngono. Sing pinter jaga kesehatan imune iku ben gak ikut-ikutan sakit. Kalau buatin istrimu susu, jangan panas-panas. Iya, Mbak. Ini anget kok. Ya, wes. Duduk, Yang. Ayo diminum susunya. Pelan, ditiup dulu. Iya, sayang. Loh, ini susunya dikasih gula ya? Iya, kenapa? Aduh, aku itu gak mau susu dikasih gula. Aku maunya susu dikasih madu kok. Lah, udah terlanjur, Yang. Aduh, mau pokoknya mau. Aku maunya dikasih madu susunya. Oke, Yang, kayak no manis. Ini aja po'o, Yang. Uang madu sama gula sama-sama manis. Beda, Yang. Manisnya gula sama madu itu beda. Duh, ngombe susu ambil gula gak raita bawa tuh. Aika. Ake kayak no mane kok, tuh ake kayak no mane. Iya. Lo, kata di kau nang, dia susue. Ini loh Mbak, Susi gak mau minum kalau susunya pakai gula, maunya pakai madu. Ya Gusti, uang ya pada lagi deh, kok kemeng temen, anyi. Uang kari ngombe ya, yuk dikai madu barang. Terus iki susue kata dibuat. Ya gitu Mbak, istriku kalau sakit rewel. Gini, tak ombe nih. Ojo dibuat, mau bazar buang ini kirok. Bojomu iku anjene kok ngalem temen. Mbak Lel, sampean iku aja ngelokno aku tok ae po'o. Ngerti yo, lek aku loro iki ketularan sampean. Bukannya bagi-bagi rezeki malah bagi-bagi penyakit. Lho Sus, sing ngekei penyakit iku Gusti Allah. Lek anjene awakmu ngarani aku sing nulari, ya sepurane sing akeh. Sopo yoan sing kepingin bagi-bagi penyakit Sus? Wong awakku dhewe ya lara. Kudune awake dhewe iki bersyukur dikai penyakit. Tandane Gusti Allah sing sayang karo awake dhewe. Dusane awake dhewe kate dilunturno. Wis Mbak Lelo jok ceramah. Karo ndasku cekot-cekot iki ya. Sampeyan lek kepingin ceramah nang pengajian kono lho. Tadi wong kok ngomel ae. Wis apa sih? Bentar lagi tak buatin susu madu. Oh ala Sus, wong dikandani sing bener, kok iso nyelol-nyelol kok ngono iku lho omonganmu. Mbak. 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 Iya, Nak, apa? Ini, Mbak. Halo. Sampean itu ngapain marah-marah? Susi itu lho, dikandani gak kewenek. Mbak, temenin aku di sini, jangan kemana-mana. Iya. Lule, badanmu kok makin panas sih? Padahal Mang Isuk mari diombeni obat. Waduh, ojo sampai telat iki kok diperiksa nang dokter. Tak kompres yo, Nak. Ame tak gaekno wedang kunir gelem. Iya, Mbak. Yo wis enten ngono. Iso panas sih koyo ngene iku lho.
Lagi bikin apa, Mbak? Ini loh, Rok, mau bikinin anas, wedang kunyit, biar panasnya itu lo agak turun. Eh, coba istrimu tawarin, mau apa enggak wedang kunyit? Iya, Mbak. Yang, kamu mau wedang kunyit, ah? Kalau mau, itu mau dibuatin sama Mbak Lela. Mau, Yang. Aku iki adem panas. Kok iso ditawani wedang kunyit iku lho? Dikira aku dilepen, ah. Susu madu ae iku wis kene. Gak mau, Mbak, istriku. Walah, ya wis, Rok. Wong ditawani sing enak kok gak gelem. Wedang kunir kan yo enak, anget nang awak, apa maneh ditambahi jahe. Untung kulkas iki durung tak kuras, bunga SCC ono kena gawe ngompres anas. Tak kompres ya. Si, nunggu wedang kunyitnya mendidih, bentar lagi diminum ya. Ake cabulan tuku no trompet. Kayak tahun baruan kok bengi. Wes gak usalan. Gak ono uang dodol trompet. Bulan ki pingin nyebul-nyebul. Buh, buh, ngono lo cak. Ya kono sebelum kenal pot. Kocok kenal pot tuh caca lah kok. Bulan ki pingin merayakan pergantian tahun baru cak. Caca. Oh, baik sih lan. Ojo rame-rame kok niku. Akeca. Pasane di dicokot iku lho. Tukuno. Kano. Den dia yo ana dodol trompet. Nek kacamata cawake. Ka ono. Mangane ndi duweke aku tak budal dhewe. Ora usah. Ayo aja. Jangan ojo medhi-medhi ning adeke. Ojo ngelamak kon lan. Bapak tak kandakno Mama Lela sampean cak, sampean medhit-medhit, medhit Firaun. Gak ngurus kandak-kandakno. Wong anyen gak ono dodol trompet, kok ngotot kon. Opo ayo suarane bulan iku yo. Hehehe. Cacak Mama Lela medit pulang bikin trompet gak ditunggu no. Wis cup ojo rame, ojo rame, Alek Manis lagi sakit. Hah? Alek Manis sakit Mama Lela? Tuh suamiku sakit opo. Adem panas arek turu, ojo rame. Mama Lela bikin opo iki? Bikin jamu buat Alek Manis. Mama Lela jamu opo iku? Jamu kunir. Enak ah. Yo enak, sik tak delehi. Mama Lela bulan masuk rumah yo. Tapi gak boleh rame-rame lo yo. Bulan pengin jenguk Alek Manis gak popo kan? Gak popo tapi gak boleh rame-rame. Ngerti ya? Mama Lela. Wes Mama Lela tapi dulang Alek Manis sik, durung maem. Mama Lela, bulan duduk di mana? Duduk di situ, pokok gak boleh rame-rame. Mama Lela kate dulang Alek Manis. Mama Lela. Ayo duduk dulu. Ayo makmu duduk dulu. Terus sebentar lagi minum jamu. Ya Allah, kok iso loro kabeh ngene sih? Ayo ngadep kene sing genah, Nak. Sing genah. Bismillahirrahmanirrahim. Pulang gak makmu? Wis Mama Lela. Uang Mbak. Yo apa iki yo rasane? Gak apa-apa wis, demi Alek Manis biar sehati sama-sama merasakan. Terakhir. Tambah lagi yo. Enggak, wis kenyang. Bentar lagi jamunya dimimik ya. Mama Lela, Mama Lela. Hah? Tak makan iki Mama Lela. Hah? Kunir kok pangan?
gak sepet cangkemmu lan. Gak apa-apa kok Mama Lela. Cuami cu, cepet cembuh ya, jangan cakit-cakit. Kalau kamu cakit, siapa yang nyakitin aku? Opo ayo. Ayo, bulan ngenteni kono, ojo dik kene, cek gak ketularan arek manis ae dik kono, Nduk. Iya Mama Lela. Wis ah, ini beneran gak tambah nasinya? Enggak, Mbak. Ya wis, sik. Lan. Oh, ya wis nek kene. Ojo nandi-nandi lho. Iya, tu. Ayo, ini jamunya diminum terus tidur. Pelan-pelan. Bismillahirrahmanirrahim. Pelan-pelan, Nak. Mama Lela, bulan pulang sik yo, keblet ngising. Oh, dobel. Tutupin lo lawan Lan. Duh, ya apa iki? Sa omai soremak kabe mandar mugo baru ora ketularan rek. Tak wae ya si ai. Ya ampun, nang di kabe wong iki rek. Di penghujung tahun kok kampungnya sepi. Lo ya, Mak Tun tutup, Mbak Lela tutup. Apa mereka sengaja menghindar ya? Tahu aku mau datang. Balik lagu yang manis. Ayo. Ayo woi, tanya. Ayo turun tahun baru woi. Apa Yuni? Mbak, bangun notalah. Duh, jangan gak enak wong turu kon Yun ya. Aduh, tahun baru kok iso lemes ngono sih, Rek? Sing seger ta lah. Gimana gak lemes, Yun? Badanku masih sakit. Loh, masih panas kalau gak percaya. Ya kan? Kok belum sembuh sih, Mbak? Aku juga gak tahu, Yun. Penyakitnya kok iso tuwabeng koyo ngono. Malah sekarang nular ke Anas, ke Susi. Kapok kon sus loro kon sus. Ada apa? Ini loh, ada sesuatu. Sesuatu apa? Makanya ayo talah. Yuk. Ayo cok rame dikini, dik ngarep ae anakku turu ayo. Loh, Mak tenang, di kok lawange tutupan. Apa itu, Yun? Ini loh, Mbak, perhiasan tapi bukan emas. Titanium dengan lapisan emas, kualitasnya premium. Aduh Yun, gak minat Yun, wis perhiasan-perhiasan ini ora minat aku gaya apa? Loh, ini sangat cocok buat pakai tahun baru, Mbak, nanti malam. Gak minat. Coba sini Mbak tangannya, Mbak. Orang gak bakalan tahu kalau ini emas imitasi, Mbak. Tapi aku gak minat, Yun. Tuh kan bagus kan, cantik. Tapi yo rada isin, Yun. Engko lek ketemon gak tau pelabene wong kene. Bu, mas-masane gede, tiba imitasi. Ya apa ara? Wes timbang aku tuku iki mending aku tak ngepoki parfumku ae kurang piro. Sik tak jukno duit. Ya, Mbak. Permisi, Yun. Ya, Mbak. Yun. Kok iso niku lho? Keceplosan, Yun, weteng mules. Yun. Parfumku cicilannya kan kurang 70.000. Nyo tak bayar lunas tuntas. Oke? Makasih. Tenang aja, Mbak. Di akhir tahun ada potongan harga. Jadi yang 20.000 tak kasihkan ke Mbak Lela. Serius? Iya. Makasih, Yuni. Oh ya, Mbak. Ini enggak jadi temenan, nah. Dipilih-pilih dulu. Enggak, wis, Yun. Aku enggak minat. Aku mending enggak gaya mas-masan. Timbang gaya mas-masan palsu. Engko nek ketemu uang ini lho, Dlon. Ngene. Wis dang kelilingo nang liyane ae kono. Waduh, Rek, diusir. Wah, gak CS Mbak Lela sekarang. Ojo buri ah. Sembok. Ojo buri ah, Yun. Iku. Yun. Yuni. Waalaikumsalam. Ya apa sih kok isa aku ngentut ngarepi ra ini Yuni ku lho weteng iki. Tak nyapu-nyapu ae wis kah. Lek loro digawe turu-turu iku tambah lemes. Gawe gerak ae kah. Ku menangisku karena rindu. Duh, ya kok iso butuh ini sih. Loh, wong tas muncul ketmang isuk tutupan lawang. Tekan undi sampean.
Iki lho Lel, teko ame Mbak Endang dikongon mijeti rumayan Lel oleh 1.000 kena ke malam tahun baruan engko bengi. Emang kate tahun baruan nang di sampean? Nang alun-alun Batu Lel, karepku ngejak awakmu. Hah? Ngejak aku? Kok kate mak ngrasakno tahun baruan nang alun-alun Batu, wong awakku iki sik rembak ndasku sik mumet irungku buntu. Gak waras-waras tambah ana sampe susi ketularan aku saiki. Walah, tua saya aku pengin nang alun-alun Batu. Niup terompet, ngobong kembang api Lel. Duh, ojo kowe arek enom kok. Ambekan lo pasti untuk malam tahun baru ya udan. Wong jare lo ya, krungu-krunguku ana pembatasan wilayah tekan pemerintah. Tapi mbok bener mbok ora lek ngono iku. Pak Lel, timbang sanan bingung ambek malam tahun baru, rene omel aku diskusi sing gedang. Diskusi apa? Wis talah ayo melok aku. Serius kok gak iki? Serius. Ya apa? Ngene lho Mbak Lel, Mak Tun. Timbang bingung acara tahun baruan, ya apa lek warga-warga kene dijaluki urunan, gawe tuku jagung, gawe tuku iwak, terus bakar-bakaran ndek ngarepan. Oh. Setuju. Aku mending koyo ngono. Itungane kan awake dhewe padha wae karo mangan-mangan bareng warga sak kampung. Betul. Timbang nang alun-alun Batu ya lapo ado. Lah lapo mak, mbok wis ning ndek kene enak di wong-wong. Jenenge wong kepingin rek. Hei, Pak. Ana acara mabuk-mabuk ta. Lho. Iki wedok tuwek kok iso takon mabuk ya, apa sih sampean iku, Mak? Wong mek takon tok. Ya wis, Pak, lek anjene sepakat ngono ndang jaluk ana urunan wong-wong. Urunan pirohan, Pak? Saiklase, Mak. Ndang jaluk ana mari asar iki lho. Engko aku sing nyuwateti blonjo opoan ya, bumbu, jagung, iwak-iwakan, terus sampean sing budal nang pasar gadang. Cocok. Deal ya. Ya wis, Pak, aku tak mulai yang ngono ya. Yo. Assalamualaikum. Lel, Lela. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Takim. Mbak Lela kemana, Rok? Loh, barusan ada, Mas. Keluar paling. Keluar? Keluar kemana? Masuk kerja? Gak mungkin, Mas. Soalnya Mbak Lela lagi gak enak badan. Kalau Anas kemana, Anas? Anas tidur, Mas. Lagi sakit juga. Sakit? Iya. Duh, Mak. Lapusnya Barok iku ngomong. Lek Anas loro bareng nang Takim. Takim malah melebu kan? Panas ya hari ini. Nanti Lela yo. Mulai dari kapan Anas sakit, Rok? Kurang paham aku, Mas. Mbakmu kemana ya? Udah tahu Anas sakit kok ditinggal keluar. Yang, Yang. Iya sayang. Ini yo Yang. Bentar ya Mas, istriku juga lagi sakit. Iya. Lah yo Mak, tujuannya Takim rene kok aslinya lapu sih. Tambah lu ngudik ngarepan kono kah. Wis Lel jarno, ojo rame-rame meneng ngudik kinae timbang Takim krungu lho. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak Lulu. Iya Mas Kim. Teko endi, Mbak? Mulai kerja, Mas. Kerja di endi sampean? Kerja di Pasuruan, Mas. Mulai telung dino pisan, terus turune di mes, Mas. Iya, Mbak. Tak mau busi mas yo. Iya mbak. Mak, kebarengan Lulu mulai kerja mak. Lihat Takim kok melok mau busi. Menengok Lel, delok nae Lel. Sampean gak kesel lah kerja mbak Lu. Ya ya apa mas Kim, jenenge gawe kebutuhan urip. Yo, golek kepala rumah tangga baru, cek ono sing nafkahi, dadi sampean gak kesel-kesel kerja. Aja kaya ngono Mas Kim didelok. Cok rame. Lho Mak. Takin kok iso cekel-cekel kaya ngono sih Mak Lulu, Mak. Rok, Barok. Rok. Mas mau pulang, enggak usah bilang Mbakmu kalau Mas dari sini ya. Kenapa, Mas? Udah, enggak usah bilang. Dengar. Iya mas. Mas pulang dulu. Iya. Koyok ngono mak, tingkai Takim dek buriku mak. Iku nang Lulu nang koncoku dewe mak.
Sing sabar, Lel, sing sabar. Loro rasane ati iki loro, Mbak. Jan kebacute temen tak imiku nang uripku. Nek anjen ini kita lani tekan sampean, ya Allah, sampean perlihatkan tingkah laku laki-laki sing memang tidak baik untuk kula. Kula terima, kula ikhlas. Loro hati